Mardika ing tias ing kamardikan. Rahayu, rahayu, ingkang sami pinanggih. Nugraha miwah seh wilasa wilasane Gusti. Mugi tansah kasariro dumateng kita sami. Ngaturi sugeng dalu. Saha sugeng pepanggihan kalian keluarga aku. Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggolo. Ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Mogol. Kanthi alamat Desa Tanjung Sari, Kecamatan Jakenan, Kabupaten Pati, Bumi Minatani. Sasampunipun panjenengan sami kasugoto tari gambyong. Minangka purwakaning pagelaran ing dalu menika. Keparenga Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggolo badhe nedahaken salah satunggal cariyos pamundutan. Rangga Lawe Gugur Minak Jinggoleno utawi Damar Wulan Keratu. Dalang sarta pendapuk ingkang dipun asta Raka Mas Anom Suharyanto. Asisten sutradara ingkang dipun tindakaken Adimas Eko Pranoto. Pangeprak ingkang dipun tindakaken Bapak Suhardi. Penata Pakliran ingkang dipun tindakaken Bapak Sutarto Kabiyantu Adimas Didi. Penata lampu ingkang dipun tindakaken Adimas Budiono Batak. Penata lighting ingkang dipun tindakaken Adimas Ladu Aldiansah. Ewan dene Pangrengga Busana ingkang dipun tindakaken Adimas Agus Wijanarko. Binarung Ungile Kyai Gongso Madularas ingkang dipun sesepuhi Bapak Keman Widodo. Kanthi panglike Sorawati utawi Pesinden ingkang dipun tindakaken Ibu Sri Murtiningsih saha Ibu Suparyana. Pranoto Gending ingkang dipun tindakaken Bapak Miranda. Kabiyantu Adimas Edi Mahesa. Musik campursari ingkang dipun tindakaken Adimas Ari Semprul, Rakawas Edi Watono, sarta Adimas Udin Galdowo. Pagelaran Ketoprak Wahyu Manggolo dipun sengkuyung kalian WM Audio ingkang dipun pangarsani Rakawas Gentong Kawa-kawa. Ewan dene para paraga ingkang ngayahi cariyos ing dalu menika. Adegan sepisan gambaraken wonten kraton Majapahit. Ratu Kencana Wungu ingkang dipun paragani Nimas Menik
Widyawati, Patih Lukender, ingkang dipun paragani Bapak Ambeh Wahono, Minak Koncar, ingkang dipun paragani Rogowas Andi Prasetyo, Raden Layang Seto, ingkang dipun paragani Rogowas Beguk Wilianto, Raden Layang Kumitir, ingkang dipun paragani Adimas Eko Pranoto, wondene prajurit, ingkang dipun tindakaken Seniman Bagus Wahyu Manggolo. Adegan salajengipun wonten Kadipaten Blambangan, Hadipati Wuru Besmo Minak Jinggu, ingkang dipun paragani Bapak Begek Ariwarsito, Dayun, ingkang dipun paragani Adimas Abi Rojali, Angkat Buto, ingkang dipun paragani Rokowas Judek Prakoso, wondene Angkut Buto, ingkang dipun paragani Rokowas Bagus Suyanto, prajurit, ingkang dipun tindakaken Seniman Bagus Wahyu Manggolo. Adegan salajengipun wonten ing Kadipaten Tuban, Hadipati Ronggolawe, ingkang dipun paragani Rogowas Anom Suharyanto, Mertorogo, ingkang dipun paragani Mbak Ayu Sri Poncowati, Wongsowati, ingkang dipun paragani Adimas Abdul Sutopo, Raden Buntaran, ingkang dipun paragani Adimas Arifin Siregar, wondene Sekati, ingkang dipun paragani Nimas Atun Sagita, Damar Wulan, ingkang dipun paragani Adimas Bagong Sutresno, Dewi Anjasmoro, ingkang dipun paragani Nimas Diah Maharani, wondene Waito, ingkang dipun paragani Nimas Lilis Listiowati, Repat utawi dagelan ingkang badhe libur manah panjenengan sami, panjenengan badhe dipun libur trio pelawak Wahyu Manggolo, Cak Sendor, Adimas Rogim sarta Bapak Mokor. Kandi embaripun ingkang dipun tindakaken Siciup Arum Somplak, Kabiyantu Siswa Indah Kalola. Nuwun para kadang pamirsa Sutresna Budaya, menggah mekaten para paraga ingkang ngayi pakaryan ing dalu menika, kita sagutrah saking paguyuban Ketoprak Wahyu Manggolo namung ngaturaken sugeng lenggah, sugeng amirsani ngantos titi paripurnanipun pagelaran busana sugeng amirsani. Dun dun dun.
maring dawuh Sang Jwita Ratu. Nuwun inggih Sang Jwita. Bilih kula Sang Jwita Ratu. Kakang Patih Lugender kados pundi? Sang Jwita Ratu bekes penggalihe Nggih. sakuse sing Durareja ing Kediri gugur madyaning logo. Coba yen ana senopati gugur kaya ngene iki, muga pinemu kepriye ta? Kados ngaten Sang Jwita Ratu. Kepareng dalem kula badhe nyambet ngendikanipun Kakang Patih Lugender. Dumateng jengandika Kakang Patih Lugender. Penak pun sarupiye. Estunipun kula ugi nderek angsung bela sungkawa atas guguripun para senopati wonten ing negari Majapahit. Tuladanipun Kakang Sindurareja Kediri ugi gugur wonten ing Medan Naga. Bojo kula Mintarwati saha Mintarsari ugi gugur wonten ing Aranggana awit tumindakipun Urubisma nggih minak jingga kangge mbetengi Praja Majapahit. Prayoginipun dipun wontenaken pilihan senopati. Kedah milih senopati Majapahit kedangon. Kangge napa? Apik nanging kurang bener. Lanjut. Nggih. Tar Pripun? yen pinemumu gugure sing Durareja njur nganakake pilihan senopati. Nggih. Iki kesuwen. Nggih, kedangon mo. Kesuwen. Mergo apa aku bisa kandha kaya ngono? Mergo gantine Sindurareja ing Kediri iki wis ana ta. Sampun wonten gantosipun Wis ana. Kakang Sindurareja Kediri. Bener. Sinten Kakang? Wacan Dereng ngertos mo. ora liya mung anakku loro iki ta. Layang Seto ibarate Gatotkaca ning Majapahit. Gatut kaca ngerti. Layang Kumitir ibarate Antarjane Majapahit. Antarja mo. Par lamun to kowe kok ngerti tandhange Gatotkaca Antarja ngadepi musuh. Nggih. Kaya dene manuk srikatan Nyamber walak. meletik Tanpa sotang. mabar Tanpa lar. Mlebu warung ora tau mbayar. Putra Patih Ngendikane niku. sing mlebu warung mboten bayar. Oh, Tir.
lan Kakang Batil Gender Pripun? ampun salah tampi. Lho kasunyatane kados katen. cetok, Putra Paten cetok. waro boten bagian. Iya di Tegese kuwi ana asisten pribadi sing khusus. Lah ya. Panderet. tukang bayare. Mergo putra Pati. Wong nomor loro. Nggih, matur nuwun. Leres Kang Dwita Ratu Dono. Perkawis guguripun saka guru wonten ing Kraton Majapahit. Panjenengan ampun waslan sumelang. Yen mangkinipun kula menika diangkat dados senopati wonten ing Kraton Majapahit. Niki Gatut kacanipun Kraton Majapahit. Majapahit kula totohi sak lembaring nyawa kula. Yen mangke kula menika tanding yuda. Kula sagah dados Prabu Imenegari wonten ing Kraton Majapahit. Perkawis Purubesma Minakjingga kula umpamaken Jitos. Jitos niku napa? Jitos iki siji musuh 100. Sing siji Siji layang seta 100. Minakjingga Kira-kira menang pundi? menang layang seta. Cocok kali Gatut kaca. Nggih, tan bentenipun kula Sang Dwita Ratu. Tuhunipun dalu anggen kula ngantu-ngantu perkawis menika. Benjang menapa kula dipun sampiri pangkat senopati perang wonten ing Kraton Majapahit. Majapahit badhe kula rungkepi sak kuthaing Jawa kula. Menawi benjang kula tanding yuda kalian Minakjingga, jalaran sampun ngigit-ngigit raos semana. Minakjingga paling juwata sirahe. Kula jewer kupenge, kula sogro ironge, kula culep mripate, kula kedaki tak. Aja meneh kok namung Purubesma Minakjingga setunggal. Bebasan jiwu, jiwu boten miris. Jiwu banget. Lho, jiwu Kang Mas. Apa iku? Siji musuh 1000. Siji musuh 1000. Lah iya, Siji sapa? layang kumitir 1000. Minakjingga. Sing menang sapa? Lho, menang kumitir tak suwadu isirahe Minakjingga. Niku kula. Kubabalan. Kamu kowe cak. Gatut kaca Antarja Majapahit. Seta kumitir Nggih. bareng aku keprungu anggon muju atur kesa dalem Sang Dwita Ratu ki melu seneng. Matur nuwun. Sing layang seta Nggih. Jitus Jitus siji musuh 100. siji musuh 100. Siji layang seta 100 Minakjingga isih menang layang seta. Satu kecil. Ora beda layang kumitir. Jiwu Nggih. siji Musuh musuh 1000. Siji layang kumitir 1000 Minakjingga isih menang kumitir. Minakjingga tak ketakek. Tak. Ah, sirahe kula sadhe nggo babalan. Nanging seta kumitir Nggih. isih durung ora percaya. Lho. Awet apa? Nalika Majapahit digempur dening Hadipati Lambangan ya Purubesma Minakjingga. Nganti akeh korban. Nggih, kula nggih ngertos. Wah, aku ora ngerti kowe ning majulan Medan Logo. Irungmu rakit. Ya aku percaya, Toten. Ya mbak niki mboten ngertos. Ono perang kok irungmu ra katon kowe iki. Boten Panjenengan ngertos. mboten ngertos. Boten ngertos. Kota nika nggih mboten Anak konser ngertos. Omong meleh. Lah nggih, kula niki putra patih gitu, ingkang minulya. Ya. Kok mboten wonten saking Aranggana, panjenengan menika mboten ngertos. Kula wonten papan menika. Nanging kula niki manggon wonten ing wingking. Temburinipun prajurit ngoten. Yen mangkinipun prajurit pun kalah, gantos tuwa. Lagi maju. Nggih napa? Putra patih kok. Tan bentenipun kula. Kula mugi tetapke prajurit-prajurit Kraton Majapahit. Ewan dene awak kula nu nembe demam, nembe gregesi, Demam apa kowe? demam berdarah. Ya mbak niki. Kula niku maju, nanging kula terus mundur. Mergo pitungase Kanjeng Rama, tole kowe dina iki aja maju ana ing ngarep. Cukup prajurit wae, awakmu ora menak. Iki ngepasi geblake mbahmu. Nggih, Pak. Mboten Geblake mbahmu ki yo nyilakake. Lah nggih. Aja nganti digunake apa wae.
Boten Kuwi pawadan sing ora maton. Lho kok boten maton? Apa sebabe kok nalika perang kowe manggon mburi? Nggih. Sampun apa? Upama kowe manggon ngarep mesti bongkot. Batu kocon Antaraja Maja Angkut ali wondo. Cepet Nah, mati niku. saiki dimen aku percaya. Nggih. Kalamun kowe seto komite bisa mbetengi Praja Majapahit. Nggih. Saiki mbok jajal. Kula buktekaken. Jajal. Kula buktekaken. Mang pilih prajurit Dibuktekake. Nggih. Sinten Oh, ingkang jajal, menang sinten? Jenengan pilih pundi prajurit nama apa sedang. Sedoso boten napa-napa. Nubut mawon mboten Nggih. apa-apa. Sapa sing arep njajal golek nang wong sing jaduk? Jaduk mawon. Angge sing sekti sekali. Sing ngadepi seto saha komite niku mboten wong sing jaduk. Nggih ugi mboten nate maju perang. Sampeyan niku ngecek kula. Sampeyan ngiyes kula. Omong kok nyenyek kowe. Golek nang sing jaduk. Sing jajuk. Sinten? Sinten? Kula dhewe. Sampeyan pengen jajal kula. Hah. Pun sampeyan pikir. Wis. Estu. Oh, pripun? Ayo, jajal pendopo. Piye? Lho. Kowe ditantang piye? Boten napa-napa. Adep Wani wani. Adep ono. Nggih. Pripun iki Carane? carane? Carane pripun? Tar Pripun? mengko yen kalah kowe aja nganti wirang ya. Mergo ning ngersane Sang Prabu Jwitara. Nggih. Ayo mengkeri kowe. Kula jajal kok, kula jajal. Mengko dhisik. Tak abari mengko dhisik sabar. Tak abari siji nganti telu maju. Ngoten nggih. Siji, loro, telu, maju. Yes. Contoh sakit iki, Pak. Yes, mengko sabar. Pripun banget Mengko sabar. Sabar. Abang le. Betul sono. Siji, loro, telu, maju. Maju napa mundur? Maju napa mundur kok? Milih kula niku kok mundur. Maju napa mundur? Sampeyan kuwi ngendikan niku sing cetha. Nggih. Buantre ngono apa ora cetha? Diwandani. Sabar boleh. Siji, loro, telu, maju. Siji, loro, telu, maju. Iku dalam sewu. Boten perkawis kula niku bawa wantun kaliyan lawan kocan Terus, boten. Mas. Nanging kula niki mung isin. Kula niku isin Kandhe kok kali wong tiyang tuwa. sepuh. Kula niku tasih muda taruna lho. Delok kok kalih tiyang sepuh. Menawi tiyang sepuh kula wau kalah, kula mboten kondang. Nanging kok sawangsulipun menawi kula napa Kamas Seto ingkang kasuran jejer pirang. Ini itu beda api ageng Majapahit lho, Pak. Disawang. Lah nggih kudu prayogi kok. Kerjaipun nimbang. Tunggu musuh gitu. Nggih. Sopo? Ah, nggih. Aku kok du karo kon. Lah nggih to. Pripun? Wani menapa mboten? Anu mboten. Rang tepo 10 ora bakal mundur. Wah, iki yo cocok. Nenyek. Jono Jubi mangbutekake. Aryo jejetak. Senopati perang. Nggih. Ayo. Kula hitungi ping 3 ya, Pak. Oh. Gedeg ngewel. Siji, loro, telu. Ya. Napa, Pak? Jurus bangun. Jurus bangun. Terus bangun. Notol irungmu. Siji, loro, telu. Iya. Jurus apa, Pak? Jurus netek. Wah, iki cocok. Grauti raimu. Ayo terus, Pak. Siji, loro, telu. Iya. Niki jurus napa mulih niki? Jurus Jurus mabuk. Pripun? Tar. Wani tak Natang kok karo dulure dhewe ora patut to, Tar. Lah kula ki mangkel kalih anak-anak ndika. Makane aja kaya ngono. Lah pripun? Kula ditantang. Lah ugo. Oh, ngaten nggih. Wonten tamu sak. Nuwun dawuh katimbalan. Ngestoaken dawuh. Semune kaget. Jebul kowe to. Lho, pun tepeng.
Sinten kula? Sinten? Wis tau ketemu ning Raja Lali. Hal kula sinten? Mat eling-eling kok. Eling-eling kok. Timot. Iya. Aman kalinan. Sinten kok? Suwe ora tau jamu. Wih, Jamu sepisan godhong Sambiroto. maksudnya Suwe ora tau ketemu. Ketemu sepisan angkat buto. Angkat buto. Codot. Cocot. Kula nggih boten pangkling kali sampean. Suwe ora jamu pisan godhong kecubung. Suwe ora tau ketemu pisan karo Patih Lut Demung. Nobong aku. Kok pada nobong aku. lentu. Bener Sing bener ak ngeten. Suwe ora jamu. Jamu pisan wadahi piring. Maksude suwe ora ketemu pisan ate kula peking. Kece waduh. Ate Demung kali Peking niku balane Eh, lah niki. Patih ingkang minal minul yo. Ingkang minul yo. Patih ingkang minul Patih Lu Gender. angkat buto lan kowe angkut buto. Nggih. Gawe kageting kang padha mara sebo ana ing ngersane Sang Juwita. Mulage konduwana wigatine apa kowe? Ngaten. Gusti Patih Lu Gender. Ngantos kula minggah wonten ing pendhapi Kraton Majapahit. Jalaran ing dinten sakmenika kula dipun utus kalian nak Mas Adipati Wurubisma nggih menak jingga kinen ngaturaken nawala kunjuk Sang Juwita Ratu Kencana. Cukup Nggih. sumendha sarta. Sang Juwita angkat buto angkut buto utusan Adipati menak jingga. Sumedyanipun badhe ngaturaken nawala Sang Juwita. Sang Juwita Ratu yen pancen setyamu lan sadurunge ingsun apa sira wis ngerti juari nawala kabar pisan dereng Sang Juwita. jalaran apa Nggih, ono to juarane nawala kuwi iswara aku bakal tak bubarke sira niru dan wingi kalawan ingsun oleh kamuran nanging lamun kok ora pati enggal-enggal akurke ben kaseneng-seneng sadurunge ingsun tawa kaya maring raja raja oh kados ngaten kasinggihan dawuh. Nggih, aturke. wis taken dawuh.
Gowo layang. Jotos senen. Jotos kan. Apik. Ning pendopo kraton Majapahit ana wayang wonten. Namun leres to. Kancot tali mojo. Satu. Yen yo iki tumandang putrane sinten? Putrane sinten? Kedame nyatakan. Lha napa? Sing gowo layang sepisanan. Jotos sing Gowo layang pisanan. Niku bangsa. Panjenengan sareng nyemu dumateng anak-anak kita. Kaya asurindik kita. kok iso? Nggih. Dasar bapake koplak, anake bento disemu langsung dibres. Satria tatah tanggon trampil trengginatan. Niku mboten wataking satriya. Ning wong sing gasro. Supi kakak lu bener. Mang penggalih. Angkat buta, angkut buta. Menika namung caraka. Nggih. Utawi utusan kersane Adipati Minajingga. Wong lamar ki pindhane wong njaluk. Yen diparingi matur nuwun, yen ora ya ora apa-apa. Ning sareng mang perintah. Angkat buta lan angkut buta mang. Tempiling anak sampean satemah kados ngaten Cubi. Majapahit menika negaring ageng. Gitu. Kedunging kasusilan. Godange kasusastran. Menawi kapil dening negari sanes menapa mrongsutaken asmanipun Sang Dwita Ratu Kencana Wungu. Cubi. Mila kanthi menika tunggak paru kula mboten melu-melu. Prajurit! Ngadeg kau. Ngadeg. Siaga angkat sanjata. Bantunen anak layang seto layang kumitir aja nganti didak-angkat buta. Budal. Monggo. Sing tak perintah ki kowe. Wakile ratu sinten? Hah? Nggih, monggo. Aku. Nggih. Derekno aku. Wis tak go. Ora ngerti. Pripun? Calone Sang Dwita Ratu Kencana Wungu iki sapa? Yo jenengan. Ha iya. Nggih. Menawi penglamare urip Bisma Minajingga. Sing cilaka niku mboten namung panjenengan. Sapa? Lah kula nggih nderek cilaka. Cilakane piye? Lah nggih, tartamtu kula mboten ngesui dados warangka wonten kraton Majapahit Bedang itu. Nah, Lah bila saya menika. Kula ngertos menawi sedaya kula sampun dipun rantap. Angkat buta anggenipun tumuju sowan ana ing Majapahit. Niki mesti kemawon dipun dereke prajurit-prajurit saking Blambangan. ora apa-apa, Di. Yen pancen kabeh mau ditemoho, disengaja Adipati Urbisma Minajingga. Daipun? Yen mengkone ora klamar, sisan gawe. Dirampungi, dibalekke. Hei, para tamtomo. Hei! Siapa Makario? Nyesti Sanjoto lumaksana kita.